Para tambamu. Joko makaryo. Gestyo sanjoto lumaksara magito-gito. Tadya! Kiwati Gebang Tinatar tiwas mapan kalersan kula saged kepanggih kalih panjenengan Kang Mas. Gene kowe kandha sing kaya ngono lirik piye? Ngantos kula arep tumuju ana ing Sigalo. Tenane aku arep kamari putri ana Sigalo. Niki Kanjeng Adipati. Kadangku Yai Mas Gebang Tinatar iki pancen sok seneng gojek. Aten. Dene ketemu karo wong tuwa malah nganggo tembung pasemon. Lirik kados pundi? Lho, mangkir men
boten ninggalke Subolan Sitop. Sungkem kula katur marang Duka Mas. Ya. Di Kyai Dipati. Apa darunane nganti pun Kakang Kandha yen kowe mung nganggo cara pasemon marang pun Kakang. Awit Napa? yen kandhamu kowe kepengin tumuju ning Segalo. Nglamar Dewi Ambar Sekar lan Ambarsari. Menika pancen leres. Kuwi teges kowe nyemu karo pun Kakang, Kok saged nyemu jasem panjenengan? Apa mula bukane nganti pun Kakang saiki tedhak ana ing tepis Wiringing Kabupaten Segalo. Jalaran pun Kakang uga ngepengenake. Pun Kakang pengen nglamar Dewi Ambar Sekar Ambarsari Kinarya garwa. Mas, menawi panjenengan gedang lamar Ambar Sekar Ambarsari, urung kemawon. Panjenengan menika tiyang sepah kula. Gentosipun tiyang sepah kula. Wonten tiyang cilik tinalisan marang panjenengan, kula badhe nglamari Ambar Sekar dengan ngalah kemawon. Nggih. Yen bab perkara apa wae pun Kakang iso. Nanging iki bab perkara rasa. Saiki ndi wonge yen pancen wis duweni ngati ngepengenake salah sawijining wanita Kinarya dadi garwane kapenggak dening rasaning liyane bakal kagol. Mula saiki ngene. Pun Kakang ka pernah werda, teges ka pernah tuwa. Pancen mriku leres. Saiki pun Kakang wae sing nglamar. Ing besuke yen pun Kakang panglamare tinampa, mengko kowe mbutuhake seneng karo bocah wadon ngendi pun Kakang sing sago nglamarake ki. Semanten ugi kula Kang Mas. Nggih. Rumaos tangisan batos kula. Menawi to kula boten saged sandingan kalian Ambar Sekar Ambarsari. Kadung kaput jagat kula Kang Mas. Apa sekirane prajurit kabeh wis mbok samaptake? Kang Mas, Sedaya kados samangka siagaken. dene apa panjenengan ngucap kabeh prajurit sawis kok siagake. Aku ngerti. Lereking tembungmu aku ngerti. Yen ngono kowe ora kena daeman. Saiki sepisan maneh aku kandha karo kowe. Lamun kowe ndek kekarepan pengen nglamar Ambar Sekar Ambarsari. Yen bisa wurungke. Kang Mas, aku wis minangka Dewi Santi. Kalamun to Ambarsari Ambar Sekar kurung kelawan aku. Ngendi sing jurite bakal duweni Ambar Sekar Yen iki wis tanggung jawabmu. Ino. Tanggung jawabmu. Siagane prajurit.
Rasa reduk kaget. Lora, bareng diudengi ganteng. Wala bareng kebuka. Lah patae. Kok semongko. Udah semongko. Lho sirahe. Kayak melon. Udah kalau melon Mas. Kayak pentol. Tarik tahu. Boleh. Woi, ora pentol iki siap. Ya, apa? Waduh. Lah kok dilamar, akhir jotos buat jotos, akhir buat lancar. Itu ketakku. Bareng didoni yang didoni, kowe ora nyawang. Sing buat pancal, sing buat sanduk, sing buat idoni, sopo? Aku kok. Aku nggih, Ndoro. Pancal. Wani Bora. Kowe jawani Bora. Wani. Ayo. Tancang musuhe. Ketono laki lho. Ketono lanang. Lanange gagahe lho, Mas. Gagahe. Lah jare nang piye tembung lanang kuwi kok. Ora kuwi. Ketok gagahe lho. Mlakune piye? Jajal tak ibu ku kira-kira kurang. Wah, nak patokan. Lah, Cici.
Langsung sih. Kamu ini pasti sih. Lagi bulu. Ayo. Napas.
cung melu sirahmu. Ayo guys, sang mundur ke prajuritmu. Ini ngomong ora. Kamar teolo. Kon core wang muspot usah masih itu tempat. Kowe ora miris. Oh, jika ucap. Senajan kanca ora muspot usah pasti pindane kemadan paci. Oh, Orang miris sing kok aku ngat kowe papan ini. ini tok nih. Kepengin cacal. Sakdurung kelakon kemati sekanangan. Elingake, Ye, mundur saka peperangan iki. Nyeman karo awakmu. Peperangan bukan delik kulit atau sing balung. Semora iso ngalahke. kok kowe ora temune soraku. Aku lamun kok gendali. Yen wis tos rak gundo ning papan kene. Lembungmu sak limbah abang aku kuping. Weh, ayo. Ing papan ditemtok. Aku apa sing bakal kemakan iki mati. Parang. Ora ning kene papan panggone wong peperangan. Arep iki. Ujura Melayu, weh. Perang kurung detail kulitku. Saya suruh kalau kesempatan cacu pelagan. Ateges kowe kok bocah cilik iki sore. Gus, mangerti lho. Aku gendang celong bae saka papan peperangan. Arep iki. Dudu ategesan kalah orang. Banjur Aku golek apan kang rumit supaya gampangan kon nugal jangkamu. latos. Latos tetuku. Oh, pancen bener. Nanging ngerti yo. Piye? Ing papan kene. Tak wis menutup mati. Nanging keturunan paring tanganku. Banjur Nanging nganggo daya kali jayan kowe. buktekne yen pancen kowe duwe piantel. Ayo tumplek-plek ana ing papan kene. Urwatku. Ojo mati kecek. Yo, Sawangan kamu jutaan opo? Malio mang kaping-kaping aku ora bakal. Kau santai bangku. Aku gosong bar. Arat. Aku nih. Yen pancen kowe prajurit. Kang sugih piantel. Kowe sak ngerti. Sepuro kacau kaya kowe. Ewot dene kira kiri sing papan kene. Anawing yen to lewat kurung loncat ning papan kene aku ora bakal mundur. Seteloke mangkot. Ora kene ra endak ae. Oh. Saya kambine ribuanke. Sawangan. Bakal kau jutaan opo?
Gojleng laknat iblis jejetan ikus yen wis kena tailing aku alus becik wis minggir nang papan kene Ojo kowe nyepel ya. Tembungmu padha karo kowe matur ya. Kok kira aku gires karo kowe ora? banjur sing tok karepe Yo keto kowe bakal kendang. Loket kalau uluk tapak angin paribasane. Papan ini nyawaku sing tak tontonan. Ya nak ora bisa nyenyape aku berburu karo kowe. sugih keto pondowani aja pangucap sing tok andhelake maju bakal kendeng sirahmu Cukup lawan tangan temen. Sikar rapat curah. Laki katamu. bakal tak laki dadaku Gus bocah bagus waduh kok